Poro sa tulor, layang kartu utawa baso lang biset fee card sing verval tinane tanggal 31 utawa 31 Juli lang 31 utawa 31 Desember tahun 2020 utawa 2020 wis diterusake utawa is verleng temakane tanggal 18 utawa 28 Februari tahun 2021 utawa 2021. Songko kahanan kuis liramu sing duwe baso lang biset fee card isik bisa dikanggake temakane tanggal 18 utawa 28 Februari tahun 2021 utawa 2021. Lang kahanan kuwi wis keputus kek dino minggu tanggal 10 utawa 10 Januari tahun 2021 utawa 2021 nalikane pamerintah rerundingan karo DNA. Lantiana ake ono ing Kementerian Buitelandse Sake, ketala Bibis, lang digunake kalian Bapak Menteri Ramdin tuwe e Kementerian Bibis. Bapak Menteri Bronto Somoharjo tuwe e Kementerian Binnenlandse Saken. Bapak Menteri Urakit Ramsaran tuwe e Kementerian Sosavo. Ibu Menteri Saskia Walden tuwe e Kementerian Ekonomische Saken, Ondernemerschap lang Technologische Innovatie. Ibu Menteri Reshma Kuldeep Singh tuwe e Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid lang Jeugdzake, lang Bapak Menteri Amar Ramadin tuwe e Kementerian Volksgezondheid. Uko sing buteni ning kono onderaad Sosial Sekerheidsstelsel, DNA Komisi Volksgezondheid. Kanggo nyateti utawa registrasi kanggo verlenging tuwe e baso lang BZV kaart, dianakake temakane tanggal 15 utawa 15 Februari, tahun 2021 utawa 2021. Bisa meneh, poro sedulur temakane tanggal 15 utawa 15 Februari tahun 2021 yukui 2021. Seliramu bisa jika registrasi formulir ono ing kantorane baso, RGD utawa ning kantoran SZF, uko seliramu bisa nggunakake online. Songko penjaluane Kementerian Sosavo, formulir perlu dicateti ning omah. Yen ono ing kantoran baso, namung ngelungake utawa indining formulirmu tok. Langkanggo ngrupoko formulirmu, seliramu ora bakal ngenteni suwe. Yen seliramu wis intok palila utawa khutkering, seliramu bakal ditelpon, lang uga bakal ndang direwangi, supaya seliramu bisa nduweni karta baso utawa BZV card. Semana uga, kanggo sapa wae sing duweni umur 16 tahun utawa 16 yar, temekane 20 tahun munggah utawa 60 yar munggah, sing nganggeake baso kart sing tinane wis verval tanggal 31 utawa 31 Juli tahun 2020 utawa 2020, temekane tanggal 31 utawa 31 Desember tahun 2021 utawa 2021, isi untuk pitulungan temakane tanggal 18 utawa 28 Februari tahun 2021 utawa 2021. Kanggo kelompok aniki, bab cacetan utawa registrasi digunakake sing luwih gampang. Kanggo kelompok aniki, kebutuhane namung kopi ID card utawa kopi family book ya, lang formulir sing perlu dicatet. Bapak Menteri Ramsaran tuwe e Kementerian Sosavo nyuwun luweh temenan karo para pegawai tuwe e kantoran baso perlu tandang gawe miturut urusan utawa instruksi. Lang para warga perlu ndang diwenehi pitulungan. Sakabehe kahanan iki supaya bisa mlaku sing luweh lancar dateng sing duweni kebutuhan baso kertu utawa baso karton. Matur nuwun.